Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu'al lil ghani bimalin aw khirqatin wan nazar biqasdin ikhramil warisi wa tarkil wasiyah. Terus mengenai masalah dosane cangkem. Wasu'al lan jaluk lil ghani marang wong sugih bimalin jaluk kelawan bondo au khirqate untuk penggawean. Iki iso dimaknani wong sugih sing njaluk penggawean, wong sugih njaluk dhuwit. Uga iso dimaknani sampeyan njalukan ring wong sugih. Njalukan iku hukume haram, gak oleh. Jon njalukan yo njaluk ring wong sugih utawa wis duwe dadakan njaluk, bahan njaluk penggawean utawa njaluk dhuwit aja. Wong njalukan iku gak apik. Diare wong ngemis. Wan nazar iki gak patek ana iki. Nazar gak ana cara Jawane ya. Nazar iku janji ring Gusti Allah sing digandholno sijining kelakuan jenenge nazar. Oh, nek kapan aku lulus ujian aku apa nyembelih wedhus iku arane nazar. Oh, nek aku payu lagi ape nyembelih sapi kok arane nazar. Ono maneh nazar aku nek oleh bojo ape gawe langgar iki nazar, wajib dilakoni nalikane sampeyan nazare ketekanan. Awas lho, aja nganti janji-janji sing digandholno sijining kelakuan iku nek kelakuan iku keleksanaan sampun wajib ngleksanakno janji sampeyan niku arane nazar. Gak apik. Because di ikhramil warisi kelan tujuan ngikhramno ahli waris. Ngikhramno iku ana ikhram haji, ana ikhram umroh. Ikhram iku macam loro, ana ikhram haji, ana ikhram umroh. Niat lho kena diarani nglungakno haji, niat nglungakno umroh ngono kene diarani ikhram. Aja nadar nek kapan aku lulus ujianku ape budal umroh, hati-hati loh, itu termasuk nazar loh. Nek aku payu rabi ape gawe langgar itu termasuk nazar. Bagaimana nek nazar itu nazar haram? Aku nek payu rabi ape nyolong sapi ya kaya apa? Iku kudu dijoli barang halal. Pokoknya nazar itu urusan mbek Gusti Allah. Hati-hati temenan sama aja janji-janji sing sampean gantungno sijining kelakuan iku wajib dileksanakno. Nek kelakuane haram diganti halal, nek gak duwe poso 3 dina.
Begitulah ceritane gampangane. Luangke banget bocah-bocah nadar lho. Janji-janji sing digantungno sijine kelakuan jenenge nazar. Besok aku nek kapan, hati-hati. Terus apa iku? Ayo kena gak dileksanakno. Wa tarkul wasiati lan ninggal wasiat. Pita ini kelawan duwe utang. Besok jangan wis gede sampean. Nalikane sampean besok wis rumah tangga, nek sampean diutang, sampean kudu wasiat ring keluarga sampean, aku nek mati utangku iki supaya disauri. Aja nganti gak kondo. Diutang gak kondo, mati. Oh, wong mati diutang gak iso mlebu swarga. Janji durung dituntut dhisik, diselesekno dhisik karo wong sing utangi. Hati-hati, jo pisan-pisan sampean diutang durung nyaur dadakan mati. Besok ditagihno akhirat sak mangape sing nagih. Kadang utang sapi sitok njaluk ganjaran sampean 5 trek. Ayo lak entek ganjaran sampean. Kita nih wedok-wedok biasa diutang nang gak nyaur. Wong diutang gak nyaur gak iso mlebu swarga, janji durung diselesekno bisa no akhirate. Nyesekno no akhirat jere. Rata-rata wedok utang gak nyaur deh. Senajan utang duit 10. Apa ngono lho? 10.000 dan 10 kudu dititeni lan disauri. Kok gak iso mlebu swarga sama nek sampean mati ndek utangku langsung lho iku. Dawe. Iku lho gampangane kasarane. Wis sampeyan tak critakno bolak-balik no hadis iki. Iku wong sing diutang. Kono saiki mek 50.000 ya. Lakuane apik, kiai gede. Diutang tanggane janji utang tanggane 50.000 kelalen gak disauri. Bisa nang akhirat kiai gede apa mlebu swarga gayane kok yoyo. Wis mlebu swarga dadakan cahya. Iku ana apa cara saiki ana pemeriksaan tiap-tiap pirang ewu kilo pemeriksaan pertama bebas, pemeriksaan kedua bebas, barang terakhir swarga nok ngarepe widodari awe-awe keplok-keplok gak mbakat rame ini dadakan konangan lho sampean lak diutang 50.000 ring tangga sampean. Iya aku lali durung tak sauri, ndak bisa masuk surga. Cari dulu tonggone wong beling nok antri nok kari dhewe ndoleki tanggane 100 tahun durung kepethuk, 200 tahun durung kepethuk, sampai 500 tahun gak kepethuk. Nok nguri pas Kang awakmu seeling aku biyen diutang awakmu. Iya, sampean diutang aku 50.000 durung nyaur. Lah iku dadakan nyaur iku nagih sak mangape cangkeme. Hati-hati temenan. Aja sampai sampean diutang mati durung nyaur. Nyaur dhisik baru mati gak apa-apa. Awainen utawa kalau saya benda lah kahanan, benda janji-janji besok tak kayak sapi nama so ainun itu bukan uang tapi barang. Mungkin ainun kahanan atau barang atau benda kalau saya wasiat kon besok bakal tak kayak tegal itu namanya ainun. Wasiat janji yang digantung no nek mati besok aku nek mati tegal gue kok PN itu namanya wasiat. Layak lamuha ghairu layak lamu kang ora ngawruhi. Ing wasiat ghairu sapa liyane wong ngono bocah. Wis
wal intima ila ghairi abi lan ngaku-ngaku, wal intima lan ngaku-ngaku. Awas kate gak iso maknani kualat tuh. Nek aku sing ngaji wajib iso nirokno. Iku undang-undang gak kena dinyang. Ki pedoman nih. Sing gak iso ditulis. Tulis Latin gak apa-apa. Wal intima lan ngaku-ngaku ila ghairi abihi marang liyane bapakne wong titik loro ya wong ya. Marang liyane bapakne wong. Lho yo ngaku-ngaku aku anake Pak Harto padahal anake sapa? Aku anake Pak Karno, Pak Kesake, aku anake Wali Songo. Kadang-kadang ya gak ngaku anake tapi turun, aku turune Wali Songo. Iya temenan ta iku dikek Raden. Biyen kalau turun tuh dek Raden. Cara Arab Sayyid. Ngaku-ngaku turune wong liya padahal gak turune iku termasuk diteni lho dosane. Apa jarno kene dakwal batilah aku sing salahin. Pirang-pirang dosane cangkemi. Au ila ghairi mawali. Wis biyen ja saiki wis gak ono iki. Au ila ghairi mawali utawa marang liyane gusti-gustine wong. Biyen ono gusti, mergo ono amat, ono gusti. Saiki wis gak ono gusti, dilarang mek PBB. Gak ono amat, gak ono gusti. Biyen iku nek kapan perang kalah iku sak desa didadekno nek itu dadekno amat, lanang dadekno kawula. Lah biyen iku nurut ngene iki undang-undang ngene iki. Lah sing duwe iku jenenge gustine, saiki gak ono gunane ngono iku. Iki maniru kitab Ihya ya. Iki sing temenan iki diteni wedok-wedok. Wal khitbah ala khitbati akhihi. Wal khitbah lan ngelamar, ngerti ngelamar njaluk dadi bojo jeneng ngelamar. Ala khitbati akhi ing atase lamarane koncone wong. Ala khitbati ing atase lamarane koncone wong. Cah nek bocah lamar pacare iko aja dijaluk ya. Jaluk pacare kanca ku dosa gedhe lho. Hati-hati temenan. Ya ndolek sing durung di pacar lanang-lanang awas kadek sampean roh cawe wedok iku pacare anake Pak Lurah sampean jaluk kualat sampean ojo jangan ndolek sing sek gratis lho sing durung duwe pacar. Mergo penggelakno wong jah. Kadang-kadang sing wedok iku lho wis ditata barek bapake ape dinikahno kurang saulan dadakan dilamar cah lanang kok ganteng cah wedok mau gelem awas kualat lho. Ngene iki termasuk nyusahno atine keluarga. Gare geger gendroyono gak karuan. Salah sampean kate wis gelem. Lah geleme bocah wedok iku bapak bojone, bapak mbokne. Tapi nek calang langsung cangkeme. Ayo, nek wedok, nek bapake wis setuju, mbokne setuju sama nabe oleh iko. Ojo nganti sama ndolek pacar liya. Ki termasuk dosa gede urusane no akhirate mengko nyusahno wong pirang-pirang. Iku lho apa maneh wis seneng-seneng barang dinikahno mlayu dadakan. Ayo Resgoro Kidul kono ono ae. Ndolek pacar gendruwo nek kono. Sapa sing ngulangi iku? Aja pisan-pisan sampean njaluk pacare koncone. Pacar sing wis kadung setuju lho, kejaba nek gak setuju sing maneh. Durung berarti. Ki pirang-pirang zaman saiki iku wal khitbah ala khitbati akhihi.
ana maneh sing garai rusaking perkara ana desa wal fatwa bi ghairi ilmin. Wal fatwa lan tutur-tutur cara biyen ya makna asli wae. Saiki pidato. Tutur-tutur bi ghairi ilmin tanpa ilmu. Awas nek sampeyan bodoh aja nganti lah kok ngulang ngaji lah bodoh, salah kabeh. Ngulang agama lah bodoh malah keliru sedaya. Nek bodoh aja ngulang. Mundak apa nyasarno wong pirang-pirang. Lah saiki pirang-pirang daftar guru iku lho, guru SD lho, pokoke mbayar ditampa. Bareng ulang ora iso, ana pirang-pirang niku. Ayo negara diteni. Iki nek dikias-kiasno Cah. Sampeyan daftar dadi pegawai negeri kudu iso nata, mergo sampeyan dibayari. Mosok dibayari wingi ana wis pensiun Cah nang bodho plonga-plongo. Lah kok pegawai negeri tak takoni mulak-malik gak iso kebangetan. Lah ngene kok gunane kanggo apa? Akeh lho negara saiki mbayari pegawene tapi gak iso nata. Plongo apa dipecat kok gak ono salahe, gak dipecat gak iso nata. Lah iki pirang-pirang sampean wani daftar pegawai pertanian kudu iso nata tani. Wani daftar pegawai perikanan kudu iso nata iwak. Apa maneh wani ngulang ngaji kudu iso ngaji. Ke undang-undang KPK peresane Quran itu wal fatwa bi ghairi ilmin, sitok-sitok lho ngono ku. Wa ta'limin wa ta'allum wa ta'allumu il wa ta'limun keliru ya. Wa ta'limun wa ta'allumu ilmin mudirin. Gak enak aja. Bi ghairi ilmin wa ta'limin ngono ya. Bi ghairi ilmin tanpa ilmu wa ta'limin lan ngulang. Titik keliru kadang-kadang dadi perkara. Wa ta'allumu ilmin mudirin ki bahaya maneh. Wa ta'allumu ilmin lan belajar ilmu. Mudirin kang mbahayani. Mudirin kang bahayani, wes saiki akeh banget terus sampean belajar tapi gak ono manfaate. Iki akeh lho sing diulangno negara. Ilmu-ilmu sing sampean ulangno nang sekolahan akeh sing gunane ora ono. Dadi bagian Menteri Pendidikan kudu nata temenan lho. Apa sing diulangno Pak Guru kudu ana gunane. Aja pisan-pisan Pak Guru ngulang muridé diulang lah gunane ora ana. Ngulang Australia. Lah iya bocah SMP diulang Australia digawe apa? Wong gak kira rono. Lah untung nek pondok iki rata-rata wis diteliti sing diulangno kudu ana manfaate. Aja pirang-pirang ngulang santri, ngulang murid manfaate ora ono. Itu tugasnya Menteri Pendidikan ya. Kudu neliti temenan. So sampai ta'allumu ilmin mudirin, belajar ilmu sing mbahayane atau ilmu sing gak ono gunane. Nah termasuk ilmu mbahayane ilmu nyantet ono ta. Ilmu ngerampok, ilmu maling pirang-pirang lho penataran maling itu. Bahkan di Jakarta bolak-balik kecekel bisa nunuman lho ilmune mendem ono ta ngono gak karuan kecekel polisi nang bocah nakal kaya ngono iku lho nek Bojonegoro ilmune nyolong sepeda motor ayo ndi bocah Bojonegoro iku ono ae ono penataran nyolong sepeda motor nang Bojonegoro. Aku maca surat kabar bae saben dina. Dilatih carane nyolong ini, gugur ini, dol ini. Sing bagian nampa barang colongan iku lho polisi, wis aja diampuni. Dihukum mek rong tok aja, dihukum piro? 45 tahun njak kapok.
nampa colongan sepeda motor pirang-pirang konangan Bojonegoro kan maca Jawa Pos. Termasuk larangan. Iki maneh wal hukmu bi ghairi hukmillah. Wal hukmu lan ngukumi ya mutusi. Bi ghairi hikmillah. Kelawan sakliyane hukum-hukume Gusti Allah. Sakliyane hukum-hukume Gusti Allah, ayo akeh sampeyan calone hakim lho, aku biyen tau dadi metu gak pamitan. Mergo apa? Mergo tak delok hukum sing digeng hukume hakim iku karangane dhewe, karangane menungso, bukan undang-undange Gusti Allah. Hakim nek sampe mutusi wong-wong salah gak nganggo undang-undange Gusti Allah, undang-undang agama titeni sawane gak kira semul swarga san besok. Wani dadi hakim kudu pinter agama lho. Undang-undange agama, undang-undange Gusti Allah kuwi agama kaya ngene iki, kita fikih lho, fikih. Fikih iku peresane Quran hadis, carane nek nyolong kudu diketok tangane, carane nek kae kudu disambok, kudu dipraktekno. Ane gak iso praktekno besok tanggung jawab no akhirate. Wis dadi undang-undang agama, wong nyolong tangane kudu diketok mulai ugel-ugelan iki undang-undang. Faktau ngetok sira kabeh aik ing tangane mereka. Ayo calon-calon hakim dhuwur iku nek besok ana wong nyolong dadak tak sampean putusi melanggar Quran titeni sampean kena perkara. Wal hukmu bi ghairi hukmillah. Wan nadbu wan niyahah, wan nadbu lan sambat-sambat, wan niyahah lan jarusan nangis cerik-cerik lah, nangis berok-berok niyahah. Sambat keterlaluan, nangis berok-berok, nangis cerik-cerik karena niyahah itu haram lho. Itu nangis yo nangis aja cerik-cerik. Tuwet gak karu-karuan yo. Lanang sambat ya sama aja kenemenen. Mosok sambat yo kok kenemenen. Niku lho. Ono sing kena Allah sita murid kene lanang wedok lho bapake ngeduk sumur nang Bojonegoro keberkan. Bapake mati ngono ku mati syahid ya. Mbok anake nok kene wedok sitok lanang sitok. Gak cerik-cerik. Nah bapake gek teko kene iku. Ya iku matuk ring omahku cerita. Pak Yai ku angger ngeduk sumur gak tau metu banyune, dongakno genyo cek nang ngeduk iso metu banyune kebanderen ngeduk tak keberkan. Ono bae anake nok kene wedok lan lanang wis jaro undang-undang kene nih bapake mati ngono iku engko dibebasno. Wis gak usah bayar, sekolahnya bayar mangane tok, sekolahnya gratis. Ayo semua daftar. Ini bapaknya mati gratis sekolahnya. Ayo daftar monggo. Sakno cah bapaknya mati, bendino sing ngingoni, sing nyangoni. Lho sing nyangoni gak ono. Dadi urusan tinggal mangane tok. Mangane gak duwe bebas, gak duwe. Tapi ini bapaknya mati tak seleksi. Loh, cuma mati biyen, tapi bayar iso oleh, nek gak duwe gak usah bayar. Sakno. Iku yatim iku senajan gede, yatim gede. Wa kullu qaulin lan sekabehing pengucap ya omong-omongane. Yukhisu kang nyerokno pokok, nyerokno bahasa asli lho. Dadi sarana nyerokno utawa dadi sarana ala muharramin ing atase kelakuan haram. Omongan-omongan sing iso nggarai lho malah kelakuan haram dipraktekno, apa omong-omong nok warung kopi karo koncone suwe dadi ngrasani aja nganti omong-omongan yo
sing iso nggarai malah dadi gak karu-karuan, ngobrol ngoceh gak mari-mari suwengi. Iki bingung negara iki gara-gara sekolah dipraekno wis 5 wulanan. Ternyata bocah-bocah iku jare sekolah no omahe mbek mbokne bapak bohong. Sekolah no rata-rata warung kopi. Kopi sak cingkir 7 jam gak mari-mari, kadang gak bayar pisan. Lah ngono sing ngomong aku warung kopi ngomore aku Pak, akeh-akeh moro nyingkreh-nyingkreh bocah 5 sing dibayar mek loro kabeh nyingkreh ya sapa kade warung kopi gak bayar ku ngalap temenan niku. Sing salah negara pun sekolah diprekno sampai saiki durung mlebu-mlebu. Gara-gara corona. Aja percaya nemen corona mundak dadi temenan. Kene muga ngaji no tengah-tengah Surabaya. Pape berungkusan ini. Irunge tak kandani nek berungkusan tambah lho racun-racun sing teko weteng sampean sedot maneh tambah gelis mati sampean kejaba nek enten kotoran ya diberungkus lho ja ana gak ana kotoran diberungkas malah ambekan sesek diteni hawa sing metu teko weteng niku racun hawa sing metu teko paru-paru racun nek ditutup kesedot maneh malah gelis mati. Ayo negara cek nih gak percaya, ayo dilaboratno. Titeni tak anu ngomong iki ngomong tak titeni kadang dasar bisikan kupingku. Negara gak gelem ngecek iki apa? Negara sawan cek ambekan sing metu iku mangke lebih berbahaya daripada corona. Iku racun iku. Ane ditutupi balik mlebu maneh. Komposan pembunuhan rakyat sampean ta, aneh-aneh bae. Nek kok coba nek ana pabrik sing bleduke nemen lha iku siji maneh. Udah ayo lanang-lanang awas kare lanang bengi kate obong-obong ngerusoi tak cekel tak sel yang besok sing obong-obong anu kene. Lah apa ta cah wis gak oleh obong-obong tak kotor kabeh. Nek kidul iku diresiki tak tunggone cah ngresiki diadaan buat bali ben ngobong-obong. Dan nunu iwak rusak kabeh gak karuan. Oleh nunu iwak nunu enak ngono. Apa arane iku tempat makan iku aja obong-obong nok ngono lho. Obong-obong marine kotor kabeh calanang-lanang mesti gak tak pendeliki ae. Sopo iku sing obong-obong nek dalu iku. Wis dilarang kan soalnya apa tak kandhani yo. Nek kapan beluk iki mulet nang jero pondok, bocah nyedot beluk iku berbahaya. Beluk iku zat asam arang. Iku ngandung racun. Aja nganti ana beluk sing kemebul nang jero ning pondok. Gara-gara bocah obong-obong calanang. Mudah gare penyakit. Bolak-balik tak kandhani sik obong mana. Ngene ya, sesuk mana ana obong-obong diseldekno kene ya. 3 jam setengah cek kapok. Ono wae nek nunu iwak nang jerone isono lho nang ngene pondok iku jagane adang ono jagane nggodhog isono ono kono lho aja nang ngene tempat poli panggonan bocah latihan pencak diobong-obong. Aja ngomong nek ngomong gak barokah ilmune sapa ngomong dhuwur iku kandhane gak aja ngomong lho temenan lho ngaji tutup mulut aja ngomong sama sekali mendak ilmune gak barokah. Nah, kita ini diterusé alamu haramin yufatir anwajibin utawa cara saiki malesaken nyari aras-arasen ya males ala wajib sing nglakoni kewajiban kullu qaulin ala muharamin al qaulin yufattir an wajibin pengucap sing iso nggarai wong aras-arasan ngaji pengucap sing iso nggarai wong aras-arasan jamaah iku diteni didoi temenan omong apa sing nggarai bocah males sekolah termasuk larangan itu larangane cangkem jo pisan-pisan ngomong yo ring kancane sing gare kancane males ngaji itu termasuk iku
wa kullu kalamin sekabehaning omongan yukaddihu kang ngolok-ngolok apa kalam fidine ing dalam agama, omong-omongan sing termasuk ngeprekno ngolok-ngolok agama didoi temenan. Jo pisan-pisan sampean omong-omongan lho sing ngeprekno agama ku akeh lho. Lah ngene iki kedadian nok endi cah? Nok Kecamatan Paciran, Kecamatan Brondong. Sing NU ngolok-ngolok omongane Muhammadiyah, wong Muhammadiyah ngolok-ngolok omongane NU. Hati-hati. Pedomane NU, pedomane Muhammadiyah ku ya agama, aja nganti olok-olokan. Lah sing apik kaya rembugan kaya kene esuk biasae omong-omongan karo kiyaine Muhammadiyah, kiyaine NU nok pondok omong-omongan tentang urusan masalah perselisihan. Jolo-olokan masalah perselisihan lho sing kene ngongkon kunut sing kono ngaramno kunut ayo kono apa bae ku mau. Aufil ulama utawa dalam pira-pira ulama NU ngelokno ulama Muhammadiyah, ulama Muhammadiyah ngelokno ulama NU ojo cah ngene iki hukume haram hukume. Lah apa ono ngene iki ono endi nang ngene Arab kono Irak karo Iran cah perang sampai mati pirang-pirang puluh juta ya mati gara-gara perang perkara olok-olokan kerajaan Islam Irak, kerajaan Islam Iran. Aja ngalahno Amerika, aja nyalahno Rusia, sing goblok ya sapa? Ya kiyaine, kena apa kiyaine no Irak, kiyaine no Iran kok gak iso ndamekno kaya no Indonesia lak damai. Tuh. Fidini au fil ulama awil ilmi utawa ilmu mau critakno wis ngolok-ngolok ilmu kok siji idene wis kene pondok ku bebas idene tapi sementara nek sik pondok izin idene sik ide Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saat besok sama nes metu silakan. Ide kaya Wahabi kaya apa monggo tapi dipikir dhisik, belajar dhisik nek wis pinter baru oleh duwe ide-ide madhab-madhab sakarepe. Awis syari utawa undang-undang agama. Undang-undang agama iku kadang-kadang saling olok-olokan lho kaya nok Paciran. Saiki sungkan. Mergo apa? Konangan bodho kok mbakas undang-undang agama. Bodho kok mbakas ndandani pesawat terbang numpak bae gak tahu ono wae. Apalagi awil Quran atau Quran. Maca Quran kadang-kadang ono lho sing gak padha. Oh iku ono qiraah sab'ah lho. Diulangno prasakus gak ulah taca no Indonesia qiraah sab'ah. 7 macam carane maca Quran. Lah 7 macam carane maca Quran aku kadang-kadang kok tak anggap salah kok. Mergo apa ya embuh panjene gak padha pendapatku. Senajan maca Quran iku ana 7 macam cara, tapi kadang-kadang kenemenen iku. Ku kadang-kadang olok-olokan perkara ora padha carane maca Quran. Carane pondok Sunan Derajat karo nek Kudus bae gak padha. Kene di pedoman dhewe. Au fi syai'in min sya'airillah utawa sanga suwiji-wiji. Min sya'airillah sanga apa syiar-syiare agamaning Gusti Allah. Biro-biro syiar agama nih gue. Syiar itu apa toh cah? Ayo syiar jadi bahasa Jawa lho. Yang sarana carane untuk berjuang agama itu siji desa siji cara. Wis aja digedhek-gedhekno nek perselisihan ndak gegeran gunane ora ono. Pinter dhisik yo supaya besok
Cek iso dadi pimpinan agama sing pinter delok saiki gegeran Jakarta. Perkara jare apik. Apa arek ngrubah ana Pancasila ana apa gak karu-karuan ngono iku. Nah sing salah mbok Pak sampean kok. Salah apa? Nyoblos DPR iku DPR sing bodho dicoblos. Kandhane tambokne Pake aja sing ngemahi dhuwit lho sampean coblos sing pinter. Akibatnya gegeran. Sampai sakjane bener ya. PMI Lamongan sampai unjuk rasa mengenai masalah putusan-putusan DPR Jakarta, langsung tak panggil ketuanya muridku, jangan, ayo PMI ini sampean gak setuju ring putusannya DPR pusat, silakan ring Pak Bupati gua anggota piro kono 20 atau 10 debat nih Pak Bupati, silakan ring Kapolres debat no kono gak apa-apa, silakan ring ketua DPR ojo unjuk rasa ondalan hoe mbek ngantemi gak karuan iku sapa sing ngulangi oleh lawas lanang-lanang akeh sing ape melok wisan iku cegat langsung telu madhep kok suding kabeh. Ojo yo gak ketuane sik murid kene sik sekolah no kene wis ojo dik unjuk rasa, aku ngelarang keras unjuk rasa. Desa sing bolak-balik unjuk rasa desa mantren ana camantren iki wis kene nglarang keras aja diunjuk rasa, hasilnya gak ono oleh gegeran geger gendroyono, manfaatnya ora ono. Sing tepak ya nuntut ring petinggine, nuntut ring Pak Camate, Pak Kapolseke, Pak Dane monggo, tapi rembukan no kecamatan kono, aja no dalan hoe gak karuan. Aku seeling lho ayo camantren malah muridku iku sing mimpin. Aku ngulang ngaji no kene. Apa arane ngiringanku jauh-jauh karo Komoro. Pondok itu diantemi watu eling iko. Nganti pondok itu jare nyolong kuburan sapa dicolono. Ternyata pimpinane santriku dhewe. Untung temenan iko. Pas bocah ngaji. Ngaji khataman posona upamane gak khataman ya diantemi watu ya mati pirang-pirang kira-kira beda motor mantren niku. Selamat gak bocah pas ngaji. Ono hoe nek pondok itu gak ana wonge. Grudu kutiparane ngulon ngene paciran kono. Jarene lemarine, mejane, kursine kecamatan Deora Taritno iku sapa sing ngulangi dadan sik santriku ono bae. Tahu murid dadi muridku wingi yang ngono maneh ayo njuk rasa renyang santri Sunan Derajat sapa sing ngulangi diharamno lho wis gak oleh njuk rasa rembukan sing apik ndak mlebu neraka habis wamina at-tasmir wamina ail ma'asi ya kemaksiatan rujuk kemaksiatan ya wamin dalam setengah saya kemaksiatan atau kesalahan kena kenakalan kena biyen dah saiki sojo iki at-tazmir utahe gunakno alat-alat musik ngono ya. Hati alat musik ditoto temenan. Alat musik haram itu gara-gara sarana ringgone barang-barang haram. Contohnya gending, nok tuban gending tuban kena apa diharamno mergo sing nyanyi pakaiane buka-bukaan. Wedok-wedok pisan katok keleke gak kudungan ya. Tuban. Tapi gending Jawa kene siji penyanyine pakai seragam. Kaya ape sembayang kaya samene niki. Dadi harame gending tuban gak padha karo gending pondok Sunan Derajat. Gending tuban pakaiane nek pondok kene pakaiane apik ditonton kabeh mau lagune gak padha. Gending tuban critakno dewa-dewa Betara-betara agama no India kono. Tapi nek gending no pondok lagune rukune salat, carane adus, carane wudu, carane apa. Dadi gak padha lho. Aja anggap dianggap padha wae, gak padha. Yo at-tazmir.
Hati-hati mbak alat musik, orkes yang ngono cah. Orkes nok Jakarta gak podo. Bedanya apa penyanyi ini ndiluk-ndiluk kata silite lah ya. Nok Sunan Derajat gak kata apa-apa. Orkes pondok. Jangan dianggap sing haram ku musike, gendinge, sing haram ku syiare. Wasukut anil amri bil ma'ruf. Sampeyan iki besok wasukut anil amri. Wasukut lan ninggalno ngono ya. Maknane meneng ninggalno anil ma'ruf sanga ajak-ajak nglakoni kaapian. Anil amri sanga ajak-ajak bil ma'ruf nglakoni kaapian. Sampeyan wis oleh S2 atau pondok dadaan gak gelem berjuang agama. Ajak-ajak wong lakoni apik kaya kene liwat radio, liwat televisi, liwat pengajian. Wanahilan nyegah anil mungkari soal kenakalan. Sampeyan tugase lho besok nalikane nang omah kudu nyegah bocah nglakoni nakal, khusus tang Tuban nyegah bapake ngombe toak. Awas iku. Ayo cekel maneh nok ndi cah. Nok gone Kecamatan Tuban sing paling wetan dhewe pinggir Kecamatan Brondong kecamatan apa? Lah kok kecekel maneh pusate gawe pil gawe apa gak kare aku nek Jawa Pos Palang kebangetan. Endi cah Palang iki? Ayo. Ono ae. Gak karu-karuan wis. Wis saiki pondokno wae bocah-bocah Palang cek leren bapake iso kenakalan. Aku ora maca surat kabar kok. Iku ninggalo wanahyu ni apawan anil mungkar. Anil amr wan nahyu lan nyegah anil mungkar so nglakoni kenakalan. Bi ghairi udzrin tanpa uzur. Kecuali ana uzur ku alasan, ana sebab. Sampean kabeh iki besok wis mulai wajib mraktekno amar ma'ruf nahi mungkar. Wajib gak sunat. Amar ma'ruf nahi mungkar sampean apa cah? Pakai kono irak-iran perang gak? Pakai apa pendidikan? Wis rekode pondok Sunan Derajat pendidikan besok nek sampean mulai diteni no omahe gawe TPQ nggih madrasah. Bahkan sampai gawe pondok, gawe langgar, gawe masjid itu tugas sampai dandani langgare, dandani masjidnya sampai kau ini loh, dicet-cet sampai ini, diukir-ukir, dandani madrasah, dandani TPQ ini itu tugas sampean. Supaya apa to cah? Supaya sing noto Indonesia kita cah, supaya wong sing pinter ngaji cah kebangetan Indonesia kiai-kiai kok gak kena dipercaya. Gak percaya apa? Lah milih pimpinan gak iso ngaji, gak apal kulo, gak tahu sembahyang kebangetan yo. Negara Jawa besok yo nek milih pimpinan sing pinter ngaji neso sing lulusan pondok, lulusan ibtidaiyah, lulusan sanawiyah. Ojo pisan-pisan lho. Kaya nek ndi gak usah critakno, mosok pimpinan pirang-pirang periode kok gak lulusan pondok. Nisa niru Tuban Nurja, bupati sakwakile lulusan pondok hebat. Ojo kaya Lamongan, pelongok. Wes. Gresik lumayan wakile sek lulusan pondok, lumayan. Sing paling hebat apa ta? Lho, gubernur sampean saiki lulusan pondok hebat. Nek ngono cah. Wes ditoto kabeh, sampe engko komandan polisi lulusan pondok, komandan rame lulusan pondok, petinggi lulusan pondok, carane kaya apa? Ditatar kaya ngene lho cah. Sakmene akeh pirang ewu iki, puluhan ewu. Lho nang diulang ngaji wis iso engko dipraktekno. Jangan ngoceh maneh yo.
Diteruse biwairi udhrin. Wakatmul ilmi lan nyimpen ilmu al wajib kang wajib. Sampean belajar ngene iki cahya bisa wis pinter aja disimpen. Maksudnya ulangno nalikane ma'awujudi talabi satane wujude bocah kang belajar. Satane wujud onone ya, satane ananing bocah kang belajar wujud itu ono. Nek ono bocah sing belajar temenan, ilmu sing tak ulangno bendina diulangno sapa cah? Bocah sing belajar mulai TPQ mau lho. Tapi belajar sampai pondok S2. Tahun ini sono S2 lho pondok wisan. Iki sing biasa cah wedok iki, diteni iki. Wadah kulan guyu-guyu. Ayo guyu-guyu. Di huru cirih karena metune apa carih iku? Hawa sing metu teko nggone silit arane apa? Entut. Metune entut. Tut guyu kek aja cah. Nek ana kancane ngentut aja diguyu. Irunge pe dibuntu. Ana kancane ngentut malah kek karo-karuan. Iki mandahku li huru cirih guyu-guyu mergo metune entut. Akeh kancane ngentut sing banget itu ngentut dibangetno iku. Dipepet ora brut ngono. Ya kancane guyu. Gak apik lho cah. Guyu-guyu mergo suarane entut juga apik gak duwe tata krama. Remarane angin entut. Au ala muslimin utawa guyu-guyu marang wong Islam. Au ala utawa guyu diterusno ndahku ya awit ndahku ala muslimin dikira-kirano utawa guyu-guyu marang wong Islam. Guyu-guyu kancane istighqaron krana ngremehno. Istighqaron krana ngremehno lahu maring muslim. Nek ana kanca-kanca ana kancane irunge pesek diguyu-guyu. Mbak irunge dipenyet-penyet. Aja ngono cah, nek ana kancane apa arane iku? Klambine elek diguyu-guyu, guyu-guyu kanca. Dengan tujuan ngremehno iku hukume haram lho. Kancane diguyu-guyu diprekno gak apik. Tapi diteni maneh, awas iki anyar-anyar muride lho. Nyeleh sandale, nyeleh pakaiane, awas ana kudung kudu ditengeri lho. Aja nganti kudung keliru ditulis jenenge mbek spidol. Ketuane pondok kudu nyiapno spidol, jagane nulisi klambine, nulisi kudunge supaya gak keliru. Soalnya ngumbahe cukup dikirimno nganggo alat wisan ngumbahe ku setengah jam lah kelambi 1000 sekuatir. Tapi tulisi yo kudung sampean, tulisi yo kelambi sampean, ojo sampai keliru ewon-ewonan puluhan ewu. Sing daftar anyar 3000 lebih san. Sing daftar anyar luweh 3000. Padahal sekolah sa Indonesia sek prei bingung karepe dhewe gara-gara corona. Nek kene bingung perkara nggekno panggonan. Sampai kene menggebu-gebu duit entek gak karuan, siang malam kerja gawekno panggonan sampean. Sampe nggih bangku ngene lho kene san, bangkune gak nang dhuwur. Wis lungguh ngisor wae, nggih bangku pirang-pirang lungguh nang ngisor nang dhuwur, ana lungguhane, ana iku tambah bingung. Kesuwen alon-alon. Lho kaya apa? Gara-gara corona tambah muridnya tambah akeh. Nek pondok Sunan Derajat ngono kok bingung karepe dhewe. Negara nek gak iso nata minggir ta, nek gak iso nata iku ya munak membingungkan. Wakat musyahadati lan nyimpen
nyekseni ya aja syahadatane yo nyekseni. Sampai nek roh koncone iku mau beling sampean terus roh lho sampean kudu dadi seksi. Iya koncoku beling tau nyolong kucing lho. Nek sampean roh nang gak gelem nyekseni dosa lho sampean. Ana pondok bingung perkara nyidangno sapa ya sing nyolong lah sampean roh sing nyolong sampean kudu laporan saya tahu dengan mata saya sing nyolong iku no, tapi aja ana umum waktu sidang. Nah iku aja nganti sampean roh tapi ditutup-tutupi dengan tujuan nyopo cek gegeran gak oleh lho niku. Wanisyanul Quran lali maca Quran. Lali maca Quran, hati-hati aja kaya aku ya. Ku kakean penggawean biyen setengah apal Quran saiki lali. Mergo apa kakean penggawean ngurusi duit ki bangun pondok. Sampai akeh lho maca surat Yasin kadang-kadang lali kok. Biyen aku setengah apal ya Quran zamane sekitar ke umur 14-15 tahun biyen 20 tahun akeh sing lali aja niru kene. Ojo pisan-pisan sama nok pondok wis setengah apal Quran besok lali mergo gak tau diwaca. Ana maneh nisyanul Quran lali maca Quran wajib lho sampean bendinane maca jam pira sak karepe. Nok ndi sak karepe nek iso sambil ngenteni jamaah. Nek iso sambil ngenteni turu maca Quran. Wis biasane maca Quran. Nek iso mbok yo saulan khatam sepisan hebat sampean itu. Penulan khatam sepisan, penulan khatam sepisan, apa maneh khatam pindho monggo. Aja kakean khatam, wah tambah membingungkan. Tapi nek bocah sing ngapal Quran kudu laporan lho. Soalnya bocah itu dikei keistimewaan apa sodok lho gak patek kena perkara nalikane sekolahe gak sempurna. Ayo sapa sing ngapal Quran gak undang-undang lho sampean nek ngapal Quran sekolahe tetep mlebu tapi gak patek dipaksa kon ngapalno. Tapi iso cah ngapal Quran besok nek S1 bae ngapal Quran. Dengan sanawiyah ojo. Sanawiyah kudu menggebu-gebu belajar sampai ngeluh. Terus ono aliyah. No SMP ojo sih. Terus ono SMK. Besok nek wis ana S1 baru ngapal Quran silakan. Wis iku cara undang-undang kene bukan kok nglarang ngapal Quran, tapi santriku delok-delok dhisik mudah membingungkan. Watar kuroti salam lan ninggalon jawabi salam. Ninggalon jawabi salam al wajib kang wajib alaika marang sampean. Ini ana wong uluk salam ring sampean jawabi lho. Niku jawabi salam iku wajib, uluk salam iku sunat. Tapi nek jawabi salam iku hukume wajib. Lho kaya apa? Uluk salam sunat, jawabi salam wajib. Terus ini wal qublah al muharrikah lil muharram. Lan ngambung atau ngambus lil al muharrikah gerakno lil muharrami seja maring barang kang den haramno. Iku maknane pirang-pirang iku.
binusukin lantaran ibadah. Wal qubla al muharrakah lil muharrami, ngambus sing iso gerakno marang barang-barang haram. Iku pirang-pirang lah kaya apa wong lengane ambune wis gak mupakat nek kampus iku kudu ndoleki wong enak ndi ngono. Iku kena uga kublah iku maknane ngambung Ka'bah. Wong iku rata-rata apa Madura ayo Ka'bah diambung-ambung. Apa maneh karek Hajar Aswad oyo-oyoan gak karu-karuan cah. Ambane Ka'bah sampe nang jero masjid iki lho amene. Nang kasdahan apa pinggir kono, kidul wetan kono. Lah rata-rata sing paling nemen iku no arah-arah kene. Iku temboke diambung-ambung gak karu-karuan. Iku nok Mekah kono sampean cek roh critane. Dure Ka'bah ya sakmono iku pedis. Iki dure Ka'bah. Dadi sak Ka'bah mbane. Lha iku kasarane ceritane. Lawange Ka'bah nok arah kono pinggir kono iku, ana lawange cilik. Ndi-ndi nang ngene pinggir wetan cara kene. Wis gak usah bakas iku ngambung Ka'bah, ngambung Hajar Aswad iku. Waliso imin fardon auliman la takhillau qiblatu. Waliso imin kedhe wong kang poso. Fardon fardu poso wajib auliman utawa maring wong. La takhilu kang ora halal lau kediman qiblatu wong ngambung man. La takhilu kang ora halal lau kedhe man apa au liman latah kang ora halal kedhe wong ya kublatu ngambung man lahu kedhe wong kublatu ngambung man gak padha lho. Wong saiki sampe ngambung tangan iki lho jagi apa ta tangan karek diambung-ambung. Ya salaman bae biasa ngono ku. Ngambung tangan mundak garai mendewa-dewakan iku arane kaya rekon mau al muharrikah binusuk. Wis gak patek penting ngono-ngono iku mau ki apa gak patek diliwati ae ngurusi barang gak penting garai ngelundasi. Warrobi'ah te nomor 4 maksiat nomor 4 ma'asil badni maksiate weteng. Akeh lho barang larangan agama jenenge maksiat. Maksiat ana maksiate moto, ana maksiate cangkem, ana maksiate lho. Tapi saiki maksiate weteng. Haram-haram sing dilakoni weteng sampean. Hati-hati lho wetenge pusate segala-galanya, jangan didesaini barang haram. Weteng disaini toak ono ae. Mari nyolong jagung diwebokno weteng ono ae. Pirang-pirang lho kaya ngene iki. Wa amal batnu anapun utahi weteng. Sama ndek weteng, canok jero weteng sama ana usus. Nang jero usus ana sari-sari, ana makanan-makanan sing diproses, ana dadi darah, ana dadi uyah, ana dadi taek ya. Fafat mongko njogo sirahu ing batnu. Monggo njogo sira ing weteng jaga temen wetenge yo, soalé wetenge sumbere dadi darah lho. Darah iku sumber kehidupan sampean. Darah iku vitamin teko panganan sing diserep dadi darah. Sing nyerep jantung, diayak nganggo ginjel. Bergerak ring seluruh organ tubuh sampean, urip sampean mergo darah. Jogo temenan wetenge mintana wulil haram songo mangan barang-barang haram. Jo sampai sampean mangan barang-barang haram. Barang haram sing paling nemen cara tuban toak, omongane arak, aduh temenan.
Barang haram sing nomor 1 pil koplo. Ya Surabaya akeh sing mlayu rene uga kena pil koplo. Yuk haram kelas kakap, cah kenapa kok diharamno kelas kakap? Nik pil koplo sing rusak iku akal sampean, utek sampean sing rusak. Nek uteke rusak, akale melok bujat. Padahal gigek weteng wae lho ngene iki. Nek wetenge haram dadine lho dedel-duel gak karuan. Wasyubhat, barang syubhat, ering syubhat gak jelas halal harame jenenge syubhat. Syubhat itu gak jelas halal harame, halal ya gak jelas, haram ya gak jelas, arane syubhat. Barang sing gak jelas halal harame aja dipangan ya mundak mlebu weteng. Dadi molo petaka. Lah carane kaya apa? Wahris ala talabil halali. Wahris makna asli ya, lan ongso sira. Makna asli cara Jawa itu menggebu-gebu jare sira saiki. Ongso sira ala talabil halal ing atase ndolek panganan halal. Halal ai panganan. Sing ongso ya supaya panganan sing mlebu ring weteng sampean panganan halal, aja panganan haram, aja panganan syubhat. Aja ngane weteng sampean klebonan panganan haram. Dijogo sing ongso supaya sing mlebu weteng sampean panganan halal. Tapi nek kepeksa kaya apa? Fa'in wa idza wajatan nalikane nemoni sapa sira. Nalikane nemoni sapa sira hu ing haram. Nemoni sira hu ing haram. Lah terus kaya apa? Kaya kene diundangno India. Diundangno RRT lah kaya apa cah? Wono kono iku sing digoreng rata-rata minyak babi. No India no wedhus disembelih sing nyembelih wong Hindu, wong dituthuk ndase. Apa maneh no negara Cina. Ya bener disugoi jarine roti, tapi roti gawean Cina iku kaya apa? Lengone lengo minyak babi, biar babi kula manakan lho cah, enggak sekali manak 10. Wedhus manak sitok. Dadi kit sampe nek ring RRT negara Cina India kangelan gak mangan haram. Mukono-kono wedhus siapane disembelih tanpa katik nganggo undang-undang Fahris. Padha bae. Ala antak sura mindu mongko ongso sira padha gak usah dimaknani maneh ndur ya. Hati-hati cara saiki, menggebu-gebu cara bahasa Indonesiane. Ala antak sura ing atas yen ngalap cukup sapa sira. Yen ngalap cukup sapa sira mindu sangka haram. Mindu sangka haram alama ing atase mangan. Mamakno mangan ya. Ing atase mangan ya kena ngombe ya kena dunasibak kang ora sampai wareg. Dunasibak kang ora sampai wareg. Ari sama ring RRT, ring Hong Kong, Korea, awane no India, lah gak mangan gawe kaliren. Lah terus kaya apa? Panganane kabeh minyak babi najis. Sampine wedhus sembelih tanpa bismillah haram. Ane kepeksa ya dipangan tapi ojo akeh-akeh. Ini biyen sering ring India mangane gak akeh-akeh. Sing tak pangan rata-rata ndok. Ndok godokan tak pangani ndok. Ndok kan gak mungkin kecampuran macam-macam. Dari India aku milih ndok tak sibuk tak pangan. Marung wah buyar kabeh gak karu-karuan marung. Tambah haram kabeh. Wes nek kapan kira-kira kabeh haram-haram nek kepeksa mangan ojo akeh-akeh. Alamatu nasiba. Wa inna syiba saat temene wareg iku yoko sing ngatosaken apa syiba alqalba ing ati menungso jana jerone ati. Nek mangan ya ngono lho cah.
iku kena uga rujuk ring haram ya, kena uga ring gone halal ya kena. Fa idza wajadtahu haram kena, halal kena. Nek ngarteni kudu iso. Nek sing halal, nek sampean petuk panganan halal. Wah, sak pirang-pirang fakhris mongko njogo sapa sira? Wis mari ya. Tu nasiba. Fa in nasiba sak temene wareg. Iku yo kon sing ngatosaken apa siba alkohol bae ing ati. Mangan yo mangan cah senajan panganan halal. Ojo wareg. Kuwaregen iso nggarai ngatosno menungso seno jero ning ati, muga kakean mangan rata-rata sampean. Ayo. Montorku cahaya butuh bensin. Bensin ring Surabaya paling notok lho pira? Ya 10 liter. Mosok ring Surabaya nggo bensin 100 liter, goblok. Mangan yo ngono lho, Cah. Nek mangan kakean dadi menungso iki rata-rata penyakitan zaman saiki, bukan kurang vitamin. Rata-rata penyakit zaman saiki kakean vitamin, kakean mangan, khususnya mangan enak. Mangan luwih enake luwih nemen. Lho, opane iso ndadekno kencing manis. Rata-rata saiki nek lara gara-gara kadar gula kencing manis. Dadi wong mati jaman saiki rata-rata kakean vitamin. Tapi nek mangan aja akeh-akeh dijogo kaya nek pondok wedok lho wis sing penting mangan. Wayub sidalan ngerusak apa siba al-zina. Yang utak misalnya utak ya. Iso akale rusak, akal manggono utek kena nggone bun-bunan sama niku. Menungso sing aja atine bujat, uteke bujat gara-gara kakean panganan saya, kakean vitamin ya iki akeh. Hati-hati vitamin rata-rata kakean lho. Senggare bujat atine sebujat uteke. Lah nek kapan uteke wis bujat, wayub telan ngerusak apa siba al-hifdha ing apalan. Pune kapan akale bujat nga sekolah gak iso ngapalo gak apal-apal kena apa cah kakean mangan. Bahkan nih wong kakean mangan iku wis kelan ngabotaken apa siba, ngabotaken apa wareg al-a'dha ing panca indra. Panca indra sampean tangane motone supile gerak abot mergo apa kakean mangan maneh ngletak turu gak tangi sampai pagi lapo wareken. Anil ibadah ninggalo ibadah sama ngaji. Wal ilmalan ilmu ya belajar, ngaji males mergo apa wareken. Wayu kawian nguatakan apa sibak, nguatakan apa warek mau rujuknya sibak lho. Asahwat ing nafsu saat nafsu ya nganggone nek jantung sampean. Wone kapan kuwareken iku nafsune kuat, malah kepengen rapi nek wedok kepengen lagi ayo ngono gak karan di ngapolae. Kepengen nakal ku syahwat mergo kakean mangan enak. Wayan suruh juru syaiton lan nulungi apa sibak, nulungi yang bantu apa wareg sibak ya junu syaiton pira tentarane setan sing manggone nok gone jantung sampean, nok nafsu sampean iso gerake gak mupakat bantere mergo ditulungi kuwareken. Dadi wong nek kapan kuwareken niku rata-rata dadi bolone setan. Sebab iku mangan dijogo temenan mangane.
ojo sampai temenan sampai kakean mangan enak kurang enak. Panganan paling enak apa cah? Iwak urang loh. Iwak urang itu bisa ngerusak tataran gak karuan. Organ tubuh itu bisa rusak kabeh mergo iwak urang. Nah rata-rata sampean kesenengan yang mangan iwak urang. Wis ditani kabeh mau. Iku diapalno, dibolan baleni diwaca, ojo sampai dilalekno. Pondok ape ana acara. Dadi cukup sekian saja kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.